Wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara Rebo Kliwon 22 Juli 2026. Waosan kitab suci kapetik saking kitab Injil Matius 12 ayat gangsal 11 dumugi 21 ingkang mekaten suraos sabda pangandikanipun Gusti. Nanging sarehne Gusti Yesus ora kekilapan bab iku, banjur tedhak saka ing kono akeh wong kang padha ndherekake dene kang lara padha diwarasake kabeh. Nanging padha ora diparengake nyuwurake asmane supaya kelakona pangandikane kang dilantarake dening Nabi Yesaya. Lah iki abdine ingsun, pilihan ingsun, kekasih ingsun kang ndadekake keparenging kalih ingsun, bakal sun paringi roh ingsun sarta bakal ngundangake pengadilan marang sakabehing bangsa. Panjenengane ora bakal nganakake padudon lan ora bakal alok-alok. Suarane bakal ora keprungu ing wong ana ing lurung-lurung. Glagah kang pepes ora bakal dikethok lan uceng-uceng kang urupe melik-melik ora dipateni nganti panjenengane wis ndadekake menangi kabeneran. Apa dene iya panjenengane iku kang dadi pangarep-areping bangsa-bangsa. Mekaten waosan Injil Matius 12 ayat gangsal 11 dumugi 21. Ingkang rahayu, ingkang nampi sabda pangandikanipun Gusti, dipun raos-raosaken saha dipun estokaken wonten ing sauruting gesang. Haleluya. Amin. Jejer renungan ing dinten menika, Gusti Yesus tuladha abdi ingkang welas asih. Para sedherek ingkang kinasih, perikop menika nyariosaken nalikanipun Gusti Yesus nyarasaken tiyang sakit ceko nalika dinten Sabat. Kados ingkang sampun kita sumurupi bilih dinten Sabat kangge tiyang Yahudi menika dinten kangge leren, kangge netepi angger-anggeripun Nabi Musa. Ananging Gusti Yesus malah nyarasaken tiang sakit ing dinten Sabat menika. Lajeng ing ayat 11 nyariyosaken wong-wong Farisi banjur padha metu sarta ngrantam bab anggone bakal nyedani Gusti Yesus. Ngadepi tiang-tiang Farisi ingkang badhe nyedani Gusti Yesus sumingkir saking mriku lan tetep nindakaken paring piwucal ugi nyarasaken tiang sakit. Namung Gusti Yesus paring dawuh supados mboten nyariosaken bab panjenenganipun. Menika kangge njangkepi prastawa utawi nubuatanipun Nabi Yesaya ingkang kaserat wonten ing Yesaya 52 ayat 3. Rayung kang pepes tumelung ora bakal kakethok, tuwin uceng-uceng kang melik-melik ora bakal dipateni, nanging iku bakal ngundangake kabeneran kelawan setya. Para sedherek ingkang kinasih, waosan kita ing enjing menika wonten poin-poin ingkang saged dados bahan perenungan kita. Ingkang sepindhah, Gusti Yesus tabib utawi penyembuh ingkang welas asih. Kita waos ing ayat 12. Glagah kang pepes ora bakal dikethok lan uceng-uceng kang urupe melik-melik ora dipateni nganti panjenengan
nganti panjenengane wis ndadekake menangi kabeneran. Para sedherek ingkang kinasih, glagah ingkang pepes utawi wuceng-wuceng ingkang urupe melik-melik menika secara kadonyan sampun boten wonten ajinipun. Namung badhe dipun bucal. Nanging wonten ing ngarsanipun Gusti Yesus sedaya saking kita menika aji sanget. Menapa kemawon kawontenan kita ingkang wonten ing kahanan hancur, ringkih lan putus asa, Gusti rawuh kersa badhe mitulungi. Perenungan ingkang nomor kalih, peladosan ingkang boten pados panggunggungipun tiyang sanes. Kados kacethok ing ayat 16. Nanging padha ora diparengake nyuwurake asmane. Lan poin ingkang nomor 3 menika pangajeng-ajeng sedaya bangsa. Kados kacetha wonten ing ayat 21. Apa dene iya panjenengane iku kang dadi pangarep-areping bangsa-bangsa. Para sedherek ingkang kinasih, ing salebeting gesang padintenan kita rumaos ringkih tanpa daya nalika kita ngadepi perkawis-perkawis ingkang awrat wonten ing gesang kita. Sumangga kita sowan dhateng ngarsanipun Gusti, panjenenganipun juru wilujeng ingkang mangertosi sedaya kawinatesan kita. Panjenenganipun badhe mitulungi kita kanthi welas asih. Amin. Pinangka panutup, sumangga kita ngrepakaken kidung pasamuan Jawi 100 sedasa. Gusti pangungsen kula. Gusti pangungsen kula, sestu kungsih rahmatnya ing sajroning panandang lamun bebaya rajang Gusti sung pangluaran kula manggih kraharjan. Padha kalih daya karosan kula winates wontenira srana pasrah sumarah mringreh kwasaning Allah kula manggih kabegjan ngantos dugeng klanggengan. Mekaten renungan dinten menika sugeng injing sugeng nindakaken pakaryan ing injing menika. Gusti berkahi. Amin.